Assalamualaikum lur. Di video kali ini saya akan membuat tutorial ngrekot tipung. Anu ngopo Sonkarti yo iki. Lenggo rambut. Wis hmm. tak modifikasi tak keputan so. Heh hmm. wi Sonkatrakitan dhewe. Hasilnya yo kaya ning videoku. Yo lumayan lah mas yo kaya Nake. koplot teme. Iki cek iki, cek mic, mikiki mikiki karo mikiki dem. Oleh ini mixer aku iki mixer 4 channel. 4 channel sing iki anu mike apa tone iki mikit. Bum iki musik, naik musik tanpa kendang. tanpa perendangi iki jake. Berarti enggak iki, iki iki, telung channel. Yo tambah kempul yo kurang lur. Ora ane channel. Terus iki sound katimang. Iki sing abel ireng iki ole. oleh apa jenenge? Oleh OT mixer. Terus iki. Hmm, iki oleh HP sing gawe inten sampeyan ning HP sing cek iki. Nyambunge iki ya mixer iki ning ndih, power aku lur. Biasane nggae headset, iki ndak usah nggae salon ora sangke sound gedhi. Iki nggae karo iki, tapi aku nggae sound iki kira kangge monitor ambek sony iki. Wis iki iki sambung ning kan iki. niki gaduk ning niki iki disambung angel nyambung aku arek nyeklah HP lur pokoke iki disambung ground oleh ground strom oleh strom terus iki iki mang ya kok headset iki iki son kathe baterai sambung karepne misere terus monitor iki monitor aku nggih salon son iki son miniatur Tapi yo kene orang nggih. Sound penting ngen set Lur. Yu ming ngene iki sederhana pol. Iki lho sepul tok iki sepul tok Lur regane nek ora salah 20.000 sepul mikrofon tok iki. Iki cakek iki lagu kendha ini kancaku regane piro yo Sederhana lah iki wis. unik iki. Nah, ini tuh, aduh, kesasang, lho, lho. Nah, ini, lho. Nah, ini... Aduh, <laughs> nah, ini. Mie kebengku, <laughs> ini. Cur semen, naro, pasir, cakai, paralon terus ini. Ya, sepul ini, lho, yang murah, iro, lah, sewi, lho. Tidak salah, lho. Tidak tahulah ini kawat, ini. Hmm, jempol ini, ini. Nah, isi song rekam. Nah, pengen rohasilé ya ning videoku lur. Hmm. Sederhana ba lur, pokoke lur. Ya iki yo lur ndak gawe mixer iki. Eh, iki ndak keneh lur, panggangé mixer keneh lur. Sonkat iki. Sonkat iki masderhana. Lek pengen rocaran ning iki komeno tak gawe tutorial lek like, pengen ro yo. Lah ndak tak popo wis bentuke nya to mang lur. Tutoriale mian lek iki. Pengen bisa repatang channel. Iki <coughs> master nek master iki. Auto mang disambung oleh kabel iki sonkat iki. Em hmm. strana padha hmm. lur. Nah. Di jhamkan plastik koyo ngene iki, yus kuwi mang lur yo. Iki mung kanggo iso mbantu iso membantu sing bingung carane ngrekord kendang ora mewah yus. Iso ae lur ndak mewah ora gawe soundcard larang. rakit dhewe iso mixer iki rakitan dhewe kabeh iki rakitan dhewe. Iki crossover iki ge ki isa middel karo basse kuwi sederhana pol Sederhana iki kempule rata tak gawe mergane ora kurang, mixere kurang sing sitpiro. Kurang sithik. Iya lur. Wis ya lur munei yuki mang carane record teh. Bersiku dhewe iki kabeh rega murah lur wis bisa membantu kalian semua terima kasih asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh